Bapak keperanggul mungguh ngayuto Bapak bawat nyobentar, bawat nyobentar Kebapak nyomungguh ngaloko Dara antar jo? Iya, Bagong Nggak Ajeng nopo? Gulai Petro Oh, betul ini aja lo kan dong. Cok? Hmm. Saya gula itu kowe. Terus tau mangan watu urung. Gue tak kan dani yang gula iya aku. Gue omong naik uraono. Ah, gue ngapusi. Itu main uraono. Gue tak kan nandingin dorong torjon lo. Goblok. Gue. Wah, batro aku nangang gue ngetak. Anarkis gue. Nah, gue goblok kebangetan kok. Asem iya Petro ora ana kowe mbudheke Antarjo aku krungu oleh perasaan asem Tru krungu wah ana kudu adiku wis tak tekak modar kowe krungu kowe muni nek kae mau ki apa alasan ngono Gong wah jan kowe iki ora ana wong ngomongan apa-apa niku ora usah goro kowe omongan karo Petro Ya anu ya. Petro nanti. Teng mriko. Kersane are tak pateni. Jane iki? Iya. Tru. Ming are dipateni sedhela jare. Tak tinggal mlayu Bali lho, tak tinggal mlayu. Aja tru, aja. Aja ta tru. Kan kita bareng ta tru, tak bareng. Besok kowe ngebis, kowe esuk ngebis ora bareng aku. Kejem Petro mboten nanten. Bagong. Nun. Aku wegah guyon, aku gak sembrono. Oh, kersane? Petro kok wenehke aku apa ora? Nek ora? Nek ora, kowe tak pateni. Petro tak pateni. Nek diwenehke, kowe slamet. Tegese Petro tak gowo bakal tak lebokke pakunjaran. Nek ora dilebokke pakunjaran, gedene Petro tak pateni. Katri gumulung mangrempah ing wadya. Haji! Kowe iki ngopo kowe? Are suluk e. Biasane iki nek nesu tak wayange terus suluk to. Iki ora laras e. Sik gender goblok. Nalahe sing gender. Wes. Mung golek ramban wae bendina. Wis menengan isih tok salahke. Antarjo. Apa? Kowe iki satriya? Iya. Petro iki kakangku. Petro lara tak tileki, tak keroki men supaya Petro iki mari men kowe wis terus sehat. Kok mati tok ame-ame? Kowe iki ndek pikiran ora, Jo? Kok Jo piye? Lah kok jenengmu sapa? Antarjo. Dundang Jo kok ora gelem. Pengundang antar ki murup apa kowe? Yo, wis sak karepmu, sak karepku mungsu dadak aturan. Piye, mikir, Jo? Upama kowe duwe kakang, utama upama kowe duwe sedulur. Nek sedulurmu kakangmu apa adimu, are tak pateni prasamu piye? Hah? Sebagai manusia lho. Prasamu piye aku tak takon. Hah? Ya wong sulan. Jare wong pendidikan. Kerembak-kerembik. Wong sulan kowe. Petro sapa wae sing jawel karo Petro? Ware-ware wantas. Marang-marang tak putung legane atiku. Rawe, ben sak arepe cangkemmu. Wiladala. Wiladala apa? Hah? Wah, gong nek ngene iki wis ora kena dikandhani ta andane. Aja kok wujuding menungsa lumrah. Dewa medhun wae waton raja lho, trada. Aku wani.
Lah iya wong cilik. Ha iya. Ya Adipati ya wedi aku. Muni ya kowe. Muni ya. Loh man gayang to man? Pikiran niki mah nek ngene iki perlu tak pikirke. Yen ngono kowe wani karo aku, apa mu sing tak wedeni? Iblis lanat. Ora minggat karo aku kendaraan ditani onto. Sik sik sik, antar dos sik. Wis tegal tenan arep ngajar aku. Ha. Aku abdimu lho, Jo. Aku abdimu kok tak momong pirang-pirang taun. Lah kok kowe arep mentolo karo aku, terus kowe arep pamer apa? Pamer upas sing lemenehi karo eyangmu kuwi ya. Upas wrayang to jenenge. Ha to, apal aku. Tamake kulite menungsa, kulite iso ngelotok. Mati dhewe. Mati garing. Ning kowe ngikir, Jo. Aku anak sapa? Aku anak sapa? Semar. Semar ki sang hiwang es dengdeng. Ismaya lali kok ya. Sang hiwang Ismaya, ngono. Ismaya ki sapa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Ngono. Dadi bapak kae kakangne Bathara Guru dewaning para dewa. Asline bapak iki wong degdaya, wong pinter, wong sekti kalintang jayaning perang. Ming bapak kuwi mah umo. Dadi ketok kaya wong ora duwe kekuatan. Ora mergo piye-piye ning mergo mah umo. Anak-anak Semar ki dinahi jaya kawijayan atos sing balung wuleting kulit. Ming aku Petruk Gareng ki ra tau umo. Ora tau pamer. Ora kaya Satya Satru kang greng. Pecah dadamu. Tung dang tak tutung tutung ora ngono. Hah? Mergo aku gantrung katentreman. Ning nek kowe nantang karo Bagong, kowe pengen weruh kantiasaning Bagong, hari ini kamu akan melihat. Hari ini kamu akan tahu bagaimana. Apa yang perlu dicatat? Harus membeli sabun. Kena ratak bandem. Ciloko cangkeme. Glarung-glarung ora. Ngono aja dadi kowe aja waton iso ngucap. Arep weruh kowe, arep weruh. Kowe nyembur Bagong ora apa-apa ning kowe tak idoni kanggo kekuataning bapakku. Ora kena penyakit gadas kura batal jamur aja tutang waktu kowe ngono. Mung apa iki le? Aku ki mung tawa obat kok mlayu. Aku ya gumun itu. Aku ra yo mbangane ora Bagong suwe ra tawa obat. Heeh. Nek malam Jumat kliwon ning Parangkusumo. Ha iya. Gelar karpet kae monggo-monggo. Dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke harta wangsa saking 10.000 dados kali 10.000. Menika saged mantunaken gatal jamur kadas kurap panulan sawi turutipun koreng-koreng wonten ing kaki. Aku iki ketonco lek kuwi. Saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi. Lah kok Antarjo mlayu. Neng ndi wonge? Ngeleng ki. Oh. Tak uyuane ya. Aja. Engko nek jedul kaya gangsir wae jedul ora. Antarjo ki satriya ya mung wadake gangsir ora. Ngono njom lak klubuk-klubuk. Mumpung rod iki pesing banget kok. Ya semen ra aja to. Kok kowe wae? Oh, dengkulmu kuwi. Aku ngopo? Kowe tak uyuhi. Loh. Luputmu apa, Gong, kok kowe iki? Aku lagi pengen uyuhi. Kok kepengin ora. Wah, jan wis telu entek. Heeh, ayo nambut gawe iki ngene iki. Ha iya.